senenge duwe jilbab motif iso. Polos yo enek ya to. Sing iki motif jenenge Nismod wernane kedaton. Enek petang werna, Mbak. Ngarepe rong layar, mburine, Mbak. Nah, apik to. Oh, Mbak, aku senenge sing polosan. Enek. Sing polosan bahane ya seruti. Serutine seruti polos, Mbak. Nek kowe makan baby doll printing digital. Nek iki Nispol jenenge. Nah, warnane mung satu warna. Nah, apik to. Iki bahane ya seruti, bedane iki polosane. Mburine ya padha. Pete softpad kuwabe petku softpad nek bahane seruti, ya toh. Sing ketelu Mbak spesial banget iki sing beda. Jenenge telung layer. Nah, iki bebas kowe arep seneng sing ndi. Sing telung layer. Nah, telung layer ki katingane rodok cilik, tidak terlalu besar. Beda ya. Semakin ke bawah semakin runcing belakangnya. Nah, ngarepe telung layer. 1, 2, 3 ngono kuwi. Bahane ya seruti, Mbak. Rego nggawa rupa. Nek pengen motif jipuk Nispot, nek pengen polos jipuk Nispol nek ora sing telung layer.